Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatan. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan Ondo Rante Nunjang Sara. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto, pangeprang katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran, dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Dipun tindakan Ibu Suparyana kabiyantu Ibu Kuntarti. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno Wondene Wiraswara. Dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengguyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Ewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Desa Sitinggiri. Ki Ondo Rante ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Aji Soko. Wiro katindakan Dimas Kipli Santoso. Brojo katindakan Dimas Taji Asmoro. Wontene para murid karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Para santri dipun rameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Pati. Adipati Mangunoneng ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo.
garwa Rara Siya katindahaken Dimas Menik Widyawati. Pate Kendhil Wesi kaparagani Adimas Abi Harajali. Ewondene Adimas Bagus Suyanto maragani dados tumenggung Sumba Pradan. Raden Danang dipun paragani Adimas Bagong Sutresna. Wondene Ki Madum Alatas katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Landa. Ki Diposoma ing dalu menika katindahaken Adimas Abdul Sutopo. Bojo katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wiranti dipun paragani Mas Diah Maharani. Ewondene Momo katindahaken Adimas Eko Pranoto. Saridin dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Sultan Agung Hanyokrokusumo ing dalu menika katindahaken Bapak Begek Ari Warsito. Guranti kaparagani Mas Uut Sutriana. Pratiwi katindahaken Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken pelawak kita Cak Sendor, Adimas Rokim, Cak Sariman sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng ngamirsani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun. Sarang
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salat. Hayya 'ala salat. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
nesu. Iki jane ana apa to, Kang? Jumono lingguanku. Nalika aku gremeng neng jaba ana bengak-bengok cemlatu kang guru lan sapiturute ning bareng mlebu cegu wae ora ana omonge ana kabar apa aku sing kudu ngabari Bre Tenane ana apa to, Kang? ora krungu ana omah sing pucuke omah mlentu digambari bulan tengahe gambar lintang kae kowe weruh Ngerti. bengak-bengok brebeki kuping siji kaping loro ana wewayangan maune lulang dipentang bareng garing terus dipantek mubeng ning jroning kotak ditaboi ditutuk belang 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 kowe krungu ta ora Ya krungu. terus Tenane ngono wis suwe. ya Aku ngerti menungso bengak-bengok ning omah sing pucuke ana gambare bulan karo lintang. Bengak-bengok tenane aku ya risih. kowe Risih. wae men risi Risih. kena risi cemblong ya risi maju rene gendera ben guyub ben munggah pangkat Nanging bocah-bocah arep kondo. kondo piye Iki urung wani. kenapa apa ora wani Mengko gegek-gegek. Sampean ngamuk. akeh amu aku kuwi wong tuamu bebasane aku gurumu sing mejang mulang kawruh nek ana perkara sing kowe ora cetha takokno matura dhewe-dhewe kandhakno sing tau tok ngerteni nganggo mripat Nek ngono ya ora bedane karo ponakku ning omah. Ning omah iki tak parani. Karep kuwi arep takon. Le, mbokmu ning ndi? Tak takoni ngono ora semaur babar pisan. Tak pindhoni meneh. Cung, bapak ning ndi? Karepku nek menawa ning Tegal aku ora arep ngewangi. ya Lho malah bathuke dijeblok-jeblok ne lemah. Ponakanku ben gampang mrene kowe cerita dhewe-dhewe ben beda ning ben apik ayo kene kowe ana cerita apa ora kowe tau diwedeni apa ora ayo cerita Lah aku lho kan. kene maju rene ora apa-apa wis tambah 20.000 pokoke Wah, wayahe pajar. ya Wayahe ngasu ngetokno sapi. ya Lah wong pajar ngetok sapi kok ana brunuk putih. apa kuwi Aku dhewe ora ngerti kan. tok parane Tak pereki. nah Lho, kok saya brunuk pirang-pirang akeh. ya Langsung lah rekol wong kulit breng. Sambate kok. Waduh. Jebul lho kumpulane wong sing jeblok-jeblok nang lemah. ya wong kuwi Lah nggih. Lho kok padha aku. Lho kok mesek.
Aku tau ngerti. Ngerti apa? Omah sono irunge. Ya. Jubung sila. Ya. Telek wedhus direnteng. Lho karang gremeng es teh bir oleh. Es teh bir oleh. Lho, anten es bir yo oleh kok. Ora apa-apa. Yo kabeh ora apa-apa metu ajari. Kenapa? Beto. Ceritane. Sing gregeten iki bocah cilik-cilik. Piye? Melaku turut dalan. Kuwi saloke piye? Piye? Ketekuk matilah. Ketekuk matilah. Dongakno wong tuwelek tak ajian. Ngono. Kowe ngamuk. Ngamuk. Yo apik. Lha wong aku rek. Wong gerang cah cilik-cilik ke alok ketekuk matilah. Ketekuk matilah. Tak ajarno. Ah, saiki aku tak ndongeng. Ben gumathok. Somben ben apik neh. Ngono nek metu kok tak jagongi. Ceritane ngene. Nalika lulang dipendang, tabuh blang, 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 blang. Rampung ngadeg. Kupinge dipekep. Sambate piye? Piye kan? Lawa bubar. Lawa bubar. Matane picek ngerti nek lawa wong iki gaene bubar ngono lho. Iku ana tembung elek-eleki. Lho jarene wong do klumpuk. Bar-barane kok kaya wong ngitit kertu. Menawane bar kok as tutu ala ngono. Jadi mudhot kartu ki asane as tutu ala. Terus ngono bareng balik menawa metu mbokne nek menawa jaluk duit ra wenehi. Lu metu njaba kok nyepatani mbokne. Piye kowe mau? Keteku mati porah, keteku mati porah ngono kuwi mau. Lah saiki aku tak takon kowe. Nek ana kapitayan sing kaya ngono, mongko kowe gletek petele ning Jawa. Kowe setuju ta ora? Lah ya ora tau setuju kok. Tenang. Ana ngono kuwi kowe wani gawe rese ta ora? Lho wani kok. Tenane. Nah. Kowe wani rame. Wantra kowe. Aku ya wangkon. Marene lho jerawak. Sing kendel calon bambangan kok basa. Ngene. Nek pancen kowe setuju. Piye nek do digawe geger cah? Wah cocok, Mas. Sing nang omah gedhe kae. Angger do mlumbuk-mlumbuk. Iya. Kae ra njobone eneng gentong gedhe. Iya. Ora iso dienggo raup ngono kae. Ora duku ijo. Iya. Diraupi kanan kiri ning ngono kae. Iku momo dipecahi kowe wani. Wani ya? Wani ku. Wani. Aja meneh trimo gentong. Ha piye? Menungsane kon nganjuti ya wani aku. Nek sing ayu-ayu momo kowe demeni gelem. Wah. Masuk nek gelem ta ora? Ayo gelem. Ngono kuwi ajaranku. Ngerti ora? Ya. Kowe wani tenan po? Wani. Kegiatan kon bali nek ra itu pecahi nek pancen do ajar nek perlu prawas. Ayo bro. Ayo mundur aja. Amin kan.
ngertekake bener lan orane lamun to ana manungsa sing seneng ganggu kawan kawula kang bakal nindakake pakaryan salat sembahyang. Banjur kepiye? Ya siagare prajurit ana Kadipaten Pati Sumokaten. Sedaya prajurit saking Kadipaten Pati sampun kula siagakaken Sumokaten. Kaya ngono. Arifin, budaling prajurit ana ing desa Stinggil tak borongake kelawan kuwi. Wis tanggung ngapura mati. Para tamtomo. Siaga bakalyo. Awit sanjata lumaksana magita kita. Tadyo! Ayo! Tadyo! Ayo! Tak jaluk kabeh padha waspada. Nggawana bedama. Ngawekane mbok menawa napa. Tadyo! Ayo! Hey!
Panjenengan Gus Pati. Silapa kepiye? Wah, niku lho, para santri niku nek badhe nindakaken salat sembayang. Sak banjure. Wah, teng jae niku wonten grombolan duka mboten ngertos. Ya, kaya ngono mesti wae kanca ruange si Ondorante. Lho, nggih menawi wah. Banjur kowe ku padha wedi. Sing dilanjut begini Lamun tono menungso sing tumindak sing kaya ngono, kowe kudu wani. Lamun kowe sing bujuk, kowe kudu wani. Wah, sing bujuk. Wadul bapake. Dase kita dase. Apa bener kowe wong-wong saka sepiye? Bener. Sing seneng ganggu kelawan kawula sing bakal nindakake salat sembahyang. Ora kleru. Kowe tumindak luput munggo ing pranatan ana ing Kabupaten Pati. Yen kowe ngluputke bocah-bocah Sitinggil. Wong-wong Pati kae yo kleru. Klerune manggon ngendi? Klerune bengok-bengok wayah juk. Yo kuwi tata carane. Wong-wong Islam bakal nindakake salat sembahyang kanthi tengara adan kuwi mau. Ora ijep mbah kuwi parman mbah apa. Sing baku swara kuwi nggon ganggu nggon kuarep leyeh-leyeh. Tak elingo kaya ngopo ora bakal mendo. Saikine kari kowe. Kowe gelem leren tumindakmu apa ora? Aku gelem leren, ning wong Pati ya kudu leren. Cekel.